Yes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Iki sih persiapan nglanjutno icir, nutupno icir sing ndek iki ya, guys. Ndek iki kan urung rampung, agek entuk separo. Marai iki prosesnya iki lama, guys. Dadak nyenteng, terus icire kuwi gange kowaan antara kowaan kuwi 15 cm. Terus apa gang sing renene maksudnya 30 cm. Terus gawe dalane wong kuwi got-gotane nggo lewatan nek ngabuk kuwi 60 cm. Dadi niki rene diukur, rene ngukur, rene madakno. Dadi prosesnya kuwi lama. Dadi ya memakan waktu ngono kae lho, guys. Ape cepet tapi sido suwi iki lama. Dadine ya ora barbar. Ndek iki wong 10 ki cuma entuk separo got, separo mbahon iki kok isek separo, tapi wonge dikurangi soalnya ombo sing ndek iki got-gotane. Iki engko karek wong 6 sing ngejek loro, sing icir loro, sing rabuk loro. Engko kan pitu Mbah Pomo paling nek Mbah Pomo ikut. Wes ya, nganuku sarung tangan, kaos kaki. Tak persiapan sik ya guys, ki bontotku wis tak ada tas. Karek capilan. Tekan nggon parkiran motor, guys. Kayak kene montore. Titip nilai jan dubli. Mbah Lani mosok isek ning nggone lek setan kono, Mas. Ayo kono wangi kuwi. Mbah Mi gak go sayuk iki, Mang. Jane Mbah Lani mang sing go sayuk tapi kok dhisik ae wonge. Masuk Mbah Lani dhisik ae. Bareng Mbah Lampi. Atake. Mbah Lani dhisik atak ya, Mbah. Lah nek menawa bareng Mbah Lampi. Kuwi sing nganu rambutane kon ngelongi Mbah Mi nek kaboten. Nek tomono nganu dipikul Mas kok ndek iki kae penak. Nek sisihane. Ya kon kek wangi kek tas Mbah Mi lho. Sing rambutan apa apa niku lho jajane. Wes nek ndek iki nek sisihane kok ya abuk bareng ngono kae dipikul. Lho wong winae 10 kilo. Kurung tase kok. Paling Mbah Lani karo Mbah Lampi. Wong cek iso mangsis aku karo golek anu yo panganan sik ning kedulan. Tak kondang dhisik ya Mbah, ndang dhisik. Siapa? Lho iya tapi sing Mas Haji sing nggo motor Mas Arif mlaku. Ndak yo iso Mas goncekan. Yo ora iso wong-wonge mangene ayo kene esuk iki aku mlaku gelem ngono Dik. Nek sawan gak yo mawang. Entane ya Bapak. Mbah Ratmi anu guys. Ije mbuntoni gelenge botol banyune mili. Mampir mbahone lewatan. Apa ya? Lah ya wis tuwik wis garing ini ape dikethili sok apaan aku. Lah mbok nek digaringno misan yo ora roh. Ora sah mepe paling.
Ndek ini enek banyune gemblidik ngono guys, sepatu gak gembel. Ini iki sepatune. Sepatune kok pakai lho. Kayak ngene mlaku rek ora abot-aboti sikil pe ditarik. Ono agak munggah kuwi Mas, langsung iki kok mlaku ro. Mbah Tek kok? Iya wong guboke dileh nek. Lho, Mbah Tek iki turu kono terus, Mbah. Kok Mbah Tek sapa, Mbah? Nganu Sumiran. Enek jago. Lah ndek iki mulai bareng awake dhewe iki gak Mbah Sumiran Mas. Dudu, sapa kae? Anu buntoni galeng. Banyune mili terus. Ini iki mlaku nek gak pakai sepatu wal hari ini koyo ngene iki. Nyoblos sikil yo teko jero daging. Alah, sehat tenan, guys. Ya ini keringetnya wis sak jagung-jagung. Lah. Iki tipake Mas ana nasek kok ngene iki lho, tiba paling iki. Sing ning sawah Mbah Ratemi mah iya. Enek cah gejegur sawah no kok tipake. Ndra sing cah nom-nom do kendel numpak motor iki. Tua-tua ini nyerah iki, guys. Loh, tipake kok ngene. Parake kuwi lore gubuk kuwi sampean mendhuwur terus enek dalane ketok kok. Aja sak kidule gubuk sak lore. Iki ora gubuk iki omah tenan, omah patang piak. Nggone Mas Hantoro. Pokoke ya dinggo nggon apa ya guys iki mbahane sakmene mbiyane iki lho. Ngomongnya gubuke sing kawak kuwi cedak gedang kuwi. Tapi iki ndekne terus tuku omah dinggo gorene ndek. Apan ki yo anggek ki maune urung enek kok. Digorene. Nek nggo tili-tilian apa-apa tipake bar bakar-bakar bar jerone. Udan-udan kan kena nggo nggiyup. Wong ki omah tenan. Maksudnya patang piak. Ambek ngene Mas Lali mantane malah gede iki omahe. Wah, lengkap enek ondone, enek plaktore. Enek bayange ya, guys. Kayu-kayune sik umbruk-umbruk kok ngene. Iki paling gede ke. Tinggung gede iki mubeng tapi urung iso mulai neh iki. Loh, lumayan kok omahe apik. Terus metu sebelah ini. Yo terus Mas, lurus terus ngenceng munggah pokoknya kuwi. Engko tapi langsung dik teko mbaone Mbah Pomo. Cepet metu kene timbangane metu ngalor ki Mas aku kok. Engko nek balik ya metu kene wis, ora usah ngalor. Sengengene muncul, alhamdulillah. Sengengene muncul. Ben gak adem ya guys, desih mau adus pas arep subuhan mangae lah kewademen. Saiki kok keringete kok koyo ngene. Lewat kali iki rambut lanteng ya, dhuwur-dhuwur. Walah, lha kuwi malah lewat kali jeru, Dik. Ngalor ae. Aku ndek iki kok metu kene.
Alah, moh kok laran dadak rono. Ya wes, gak sah munggah dhuwur. Kon metu kene karo Pak Su, guys. Iki ndra kalenan kuwi mbiyen. Kei pari. Padha ya, lha iki lho medhone ya jeru kaya ngene. Iki nek tak enciki nek gak lemah ambrol ngono ya enak, kadang dinciki lemah ambrol kok. Alah, padha ae Bapak. Nyoloten diki. Aduh. Malah mbok kon muter rene aduh. Iya. Karo inget-inget jamur kok gak enak ya, Mas. Kok gak pernah petuk jamur. Aku kocak ning kae lho ning nggone Pak. Sopo ndik iki? Kae iki petuk jamur lagi jane, tapi wis keluasen gak kena dipangan. Sing tak kocaki pas jam 10 udan ya lho guys, jane aku dhisik entuk jamur. Tapi wis ora enak dipangan wong. Masih nutukno episode sing ndek iki guys. Ning endi ya iki jenenge? Nek pilang payung dudu. Darani bruk dringu yo jek ngidul munggah terus. Ning ndi yo jenenge iki? Dhisik kok yo gak paham ya. Munggah jurang, mudhun jurang. Esuk-esuk keringete wis koyo ngene, jogging pagi. Iya. Ini kok motor lu tipake kok yo metu kene yo kok. Oh lah. Iki ora dalan motor, iki dalan wong ditoni wonge koyo ngene. Kok yo iso-isone. Alhamdulillah. Wis teko guys, ngresiki sepatu. Sepatune dioserat-serat suket. Ning lamur-lamuran wis ruwesik dhewe. Wis tekan Gubuk Asmara. Mbah Lani wis tok kene. Ini sing sebelah kene tok sing wis diciri. Iki engko karek sebelah sing kulone Gubuk. Wes, alhamdulillah guys. Wis rampung entuk icir sak mrono-mrono wis rampung. Jam pinten Mas iki mau? 2. Iki jam 2 ya. Jam 2. Alhamdulillah. Setengah 2. Aku ora ndelok jam sik. Ayo, lah kae portale gak buka ning Pak Su ya? Entar sih Pak Su. Jadi portal ditinggali Pak Suwi. Sing siji ki kan portale tinggal Pak Su. Sing ndi? Portal sing abang ditinggal. Oh. Ya saya. Lek Wartono ngaret. Ya saya ayo. Loh. Lah, Mas Ari buka boleh? Boleh. Lah ya ayo. Metu kene lho Mas, Rono ki malah ngadu. Mas aku iki. Aku ya tetep metu ngalor ngolehno gejeke Mbadamin. Ayo metu di Mbadamin kuwi. Iya. Yo. Pulang apa ora kok. Oh, Mbah Lani sering ngajak elon-elon kok ndisiki ae. Engko elon-elone ya sih nek mulai sikile dengkule kan pengapuran kaya asam urat. Ayo pulang.
Ini gluduk wis lah ket mulai jam 1 mang, guys. Gluduk iki wis glur. Glur. Apa sing kari lho? Ngaret wong e. Aku kabeh guys iki mau Mas Arif, Mas Ajis, Mbah Pomo lek Wartono kuwi biasane ya nggawa motor ora ketang embuh tekan kene. Tapi kok ya ditinggalin desa kono montore. Mergo dalane yo banget eleke. Iki guys mlaku kabeh guys, banyak bericer. Melon guys. Mbah Pomo Mas Ajis Mas Bagus do mlaku kabeh. Alhamdulillah wis lusuk omah guys. Tekan omah ki Dinda ya lagi sempet isah-isah. Ndek esuk berarti urung sempet korah-korah guys. Di isahi bar sekolah. Aku omah ndek mam. Terus langsung korah-korah. Langsung disambi nyuci baju. Wis bar nyuci bajune. Kae terus arep les. Mandi terus les. Wis gak duwe leren padha ae ya guys. Dinda iki wis getutan. Esuk niki tangi turu belajar. Nek sempet korah-korah, nek gak sempet ya di candak bar sekolah. Jadi padha mergawene. Iki karek lempit-lempit jere dilempiti engko nek bar magrib. Kowe atuk ndang anu wae, Bu. Ndang adus, ndang istirahat jere. Alhamdulillah bar nyapu, bar ngepel Dinda iki mau. Terus aku tak adus, Bu, wis jam 3, engko kan setengah 4 kuwi apa les dinteni kancane engko. Andum gawe guys. Sing nang omah yo bercandak Dinda, nek esuk ki dhisik HP ndang gage korah-korah apa angger wis sadan subuh ngono kuwi wis bune sego wis siap. Apa kuwi sambel-sambel nek apa kuwi kudu wis siap. Aku ya wis bar adus. Bar apa. Engko terus videone ya wis tak tayang pegaweanku ki. Rangkep-rangkep ya guys. Sing nang omah ya wis ben dicandak Dinda. Sithik-sithik. Oh iya ya guys. Tangane dhisih iki ndek esuk. Icir ki urung entuk sak got guys ceritane nggih. Tapi terus dientup tawon. Tangane dhisih iki abuh. Perkara niki dientup tawon iki toh wis rada kimpes. Wis mendingan guys. Ndek esuk iki tak nggoni sarung tangan iki sampai gak muat. So kaya ngene bar icir marsal iki guys abang kabeh. Kini iki sing dientup iki niki cedhake diding iki poke. Dek mau ya mbleni abang tapi saiki wis ilang. Lah kene iki abuh beduduk kok ngene. Abuh iki sampai tekan kene iki jek abuh. Rezeki pagi ya guys. Esuk-esuk wis
sayang karo tawon apa nek ngarani mau Mbah Pomo tawon apa ya tawon jiting ngono apa tawon apa ya guys sing gak membahayakan kok maksud gak tawon ndas gak tawon sing ngono-ngono kuwi tawon jiting ngono apa tawon apa rupane kuning cilik ngono tapi wong desa iki gak pernah dientup tawon dadine yo mang disuwuk Mbah Lani digolekno kembang jere nek wong disentup tawon ki syarate kondang golekno kembang ora toretno terus kon ngombe ping 3 ya nek sing ngakon ngombe ping 3 ceglukan ya nek sing ngakon golek kembang wis tapi alhamdulillah balik wis kimpes kok guys maune tak kei sarung tangan ki apa kena rasane ki kuwetat kakung agek disuwentup ya langsung seblak waduh iki kok iso icir apa ora tek tangan tengen yo pas mblusukno ngene mblusukno ning luwangan sing bar digejek Pak Suwi tak ngenek-ngenekno walah omahe iki gedene wis sak gelas ngono kuwi wis enek walah wonge yo akeh guys tawone iki tapi diempuki karo lek Wartono wis rada mati yang Pak Su sing gejek ora dientup aku sing ngiciri kok walah yo wis rezekiku esuk-esuk wis sayang karo tawon manggone iki omahe kuwi ning wit-witan guys kaya kembang ngerompol ngono lho kembang serut ngono ki lho godhong serut kuwi kan bunder ngerompol ndek ngono ning anding gejine lah kok ya mak cuwenting e sampai maghrib kok Dinda urung mantuk iki alhamdulillahirabbil alamin ya Allah berarti ngoncek di Angel kriyan lha montorem dilebokno aja no sing dek nane kae nggo montorem jajane apa dimsum lha kok sampai adzan maghrib apa tak anguk njaba kok ndelelek teko tenan rambutnya cek teles ora dikuncir kok jajane dimsum lomba jajan barang jas hujan ki di lempet sing apik anteng mung kek ndi pintu nek kok do oh alah aduh sambelnya ku tahu dek iki mentai saya kira sambel ada ya kabeh meneh wah Din wong aku ya ora doyan lombok garing iki apa ya namanya kayak rumput laut ambune ngene gak namanya pita Pak Wira piro jane 10.000 5.000 15.000 20 mau ya Bu aku teko mantap sekolah dan sini kelap kulit kelas ya gak ditumbas aja aku ki ape terus tumbas dhewe emang terus tumbas dhewe Bu ini naik telat terus pas balik maghrib dulu